Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdih wa syukrillahi ala jami'i ni'amih wa salawatullahi wa salamuhu ala nabihi wa rasulihi sayyidina Muhammadin afdhal ibadih wa ala alihi wa ashabihi amma ba'du. Hadratil mukarram sahibal fadilah wal karamah al-aliyana ustadina wa murabbihuna panjenenganipun Kiai Haji Bahauddin Mursalim ingkang sanget-sanget kita betahaken fatwa lan pituturipun para habaib ingkang sami rawuh, para rama-rama kiai ingkang kula boten kuwawi ngaturaken suwanipun ingkang sami sedaya ingkang sanget kita betahaken fatwa dalah pituturipun pejabat pemerintah ingkang rawuh. Alhamdulillah dipun rawuh saking Bapak Sekda Kabupaten Kudus, zairin wa zairat rahimakumullah. Kepareng kula matur minangkani wakilipun keluarga besar Al-Mahfurah Jati Kiai Haji Raden Asnawi. Saderengipun kula matur kathah perlu kawuningan bilih zuriyahipun Mbak Asnawi ingkang ing saat detik menika ingkang saking arah putra sampun boten wonten sedaya. Ingkang saking arah putu perlu kaluraken wayah ingkang saking Hajah Hamdanah ingkang makbaripun wonten sakiranipun Simbah Asnawi ingkang paten wonten kembangipun menika kagungan putra 3 inggih menika Pak D Haji Zuhri, Walidah Haji Azizah, Bule Haji Alawiyah. Ingkang sedheripun kala wau Pak D Haji Zuhri kagungan putra kakung sekawan, putra putri setunggal. Sedheripun kadosipun ibu nyatanipun sampun boten sedaya. Salajeng saking Bule Haji Alawiyah kagungan putra sekawan kakung setunggal, ugi sampun kapundhut sedaya. Saking Walidah Haji Azizah ibu kawula kagungan putra gangsal ingkang tasih kantun kalih kula kaliyan Mbak Yu kawula. Menika ingkang saking Ibu Hajah Hamdanah. Ibu Hajah Hamdanah menika suwau garwanipun Al-Mahfurah Al-Alimah Mbah Kiai Haji Nawawi Banten. Pramila nyuwun sewu mboten kok kula ngawula mboten kula mboten nate keleresan mboten kebenaran. Leres keleresan. Wonten tiyang jagung-jagung kula tangketi. Sing pundi Bu? King Kudus Mbah. Sing kene makame Mbah Haji Hamdanah garbane Asnawi. Wonten napa? Kula niki lari S3 mboten payu-payu, kula tawasul kaliyan Mbah Hamdanah. Niki mboten kampanye lho ya. Sajeng saderengipun Mbah Hamdanah menika garwa putranipun Ki Abdul Fakih kagungan putra kakung kalih inggih panjenenganipun Pak D Haji Zaini lan Pak D Haji Masyari. Pak D Haji Mas Zaini menika kagungan putra putri 3 kakung setunggal. Ugi sampun kapundhut sedaya. Lajeng Pak D Haji Masyari kagungan putra kalih inggih menika putra kakung setunggal putri setunggal. Kaleres ingkang putri ingkang saha dipun garwa dening Pak D panjenenganipun Pak D Hajah Kakak Haji Minan Zuhri. Ingkang adikipun wonten ing Kalimantan Selatan wonten Gorontalo kapundhut teng mriku. Pundine ingkang ibu terakhir ingkang inggih menika panjenenganipun Al-Mahfurah Ibu Mutiah
Ibu Mutia menika kagungan putra putri setunggal nggih lajeng kakung setunggal. Nggih leres nggih. Menika ingkang wayahipun tasih kathah. Mbak Yu bulik budur barepipun menika putranipun kathah. Nek mboten lepat 9. Dinten menika menawi mboten tasih 6 nggih 7. Sedasa gitu. Alhamdulillah menika kirawuh. Lajeng ingkang terakhir nggih menika Pak Lik Mufat Asnawi. Alhamdulillah putranipun wonten ing khidmah dhateng Qudsiyah. Iki menika Munim. Makaten sekedar napa informasi zuriyahipun Mbak Asnawi ingkang tasih nggih mboten sanes. Kula mewakili sedaya keluarga ngaturaken sembah sewu nuwun ingkang tanpa wilangan dhateng rawuh panjenengan ingkang saperlu ngaturaken tambahing pandonga nyuwunaken dhateng Allah taala mugi-mugi al-mahfurlah simbah Asnawi wa zaujatihi wa dzurriyyatihi wa man talaqa bihi tansah pikantuk tambahipun rahmatipun Allah taala. Pikantuk tamung maghfirun ta'ala dipun paringi nikmat wonten ing barzah ngantos binyang wonten ing barqa Allahumma amin. Lan mugi-mugi kita sedaya ingkang hadir derek hormat menika saged pikantuk karomahipun Mbak Asnawi. Mugi-mugi kita benjang wonten ing yaumul qiyamah saged derek panjenenganipun keranten wonten dawuh tiyang menika badhe pun kempalaken kaliyan tiyang ingkang dipun remeni. Kula yakin panjenengan boten badhe keronta-ronta kersa rawuh menawi boten cinta Ki Asnawi. Inggih saking cinta panjenengan insyaallah yuhsaru man ahabbah. Allahumma amin. Ugi dhateng panitia pelaksana saking Yayasan Masjid Menara lan Yayasan Sunan Kudus, kula saking keluarga ngaturaken sembah sewu nuwun ingkang tanpa wilangan, ingkang setiap tahun boten absen selalu melaksanakan tahlil ing hari ulang tahunipun. Ingkang ing dinten menika hari ulang tahun yang ke pinten ya kula putine malah lali. 64. Kula imut sitenipun piyambakipun panjenenganipun wonten ing bulan Desember dinten malam Sabtu. Malam Jumat kondur saking muktamar NU wonten Bandung. Lajeng malam Sabtunipun kapundhut menika Mbak Asnawi. Jadi sampai akhir hayatnya beliau masih aktif ngurusi daripada memperhatikan Nahdlatul. Informasi ingkang kula tampi ari kala muktamar beliau sampun pamitan. Aku iki terakhir lho ya. Ya Bandung ngawon. Bahkan satu-satunya kiai NU sing wani menentang ngedunake gambar presiden niku Mbak Asnawi. Ari kala muktamar wonten kemudian kula kesupen. Wonten ing majelis pembukaane wonten gambaripun presiden dan wakil presiden. Panjenenganipun nek iku Rabu Durna aku mau teko. Jadi pun Anda pakai. Tidak menjadi masalah. Mergi zaman semanten tiang takzim kali kiai itu sakure. Benten samake ono kiai masih dijegal gitu. Niku samake gitu. Luwih teng mangken kawula gitu. Niki salah satu hebatipun Ki Haji Asnawi. Nggih. Pramila bu menawi para hadirin wal hadirat para masyayikh pirsa tingkah laku tindak tandukipun zuriyahipun Mbak Asnawi ingkang boten nyeceki kalian ajaranipun kula suwun dengan segala kendaraan ini memberikan tambah, memberikan tazkir. Kula sangat matur nuwun sangat. Awit jingene manusa boten lepas daripada kekeliruan. Dumanten ngasanipun Ki Haji Baudin Nur Salim kula aturaken sembah sewu nuwun ingkang panjenengan tiap tahun nyisihaken wekdal saperlu derek hormat halipun al-mahfurlah. Kula sering mirengaken pengaosipun Ki Baudin
Wong ngaji ku santrine kudu mara, ora kok kiyaine sing mara. Lah niki kleres kiyaine sing rawuh. Muridé sing napa sing ditekani. Nggih ngaten cara kula ning cara kula. Kalau memang daerah itu sumbernya banyak, cukup ngangsu di tempat. Nah kalau daerah itu kekeringan, kekurangan banyu, terpaksa air tangki tidak rawuh. Tangkinya yang rawuh, yang datang. Niki kalau nyuwun sewu mboten menganggap nyepele, mengerahkan kiai kudus mboten gitu. Nggih mboten yang sekedar intermezzo gitu. Napa malih kadang-kadang nyuwun sewu Gus, kadang-kadang kula niki mazlum niki. Gitu. Kula menawi ki Gusti ngendikan mazlum alhamdulillah. Justru panjenengan mazlum kula nyuwun doaipun panjenengan. Mergi doa mazlum mustajab. Lah menawi kita panitia kodal zalim nggih nyuwun ngapura wal afina anin nas. Mereka kata gitu. Mekaten ingkang saged kula aturaken nggih nyuwun pangapunten ingkang tanpa wirang Gus sekedar intermezzo gitu. Mekaten kula nyuwun pangapunten ingkang tanpa wirangan nggih kadosipun napa niku nafas sampun cekak sanget umur kula nembe 8 dosa kalih. Menawi Mbak Asnawi kondur 98-an nurun umure nggih tesih 16 tahun malih kula gitu. Nak nurun umure gitu. Nggih mugi-mugi nurun umure, nurun ngamale, nurun ngibadahi Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Iki nyampe akan status mazlum kula. Ternuwun nggih Haji Mujib niki wonten Habib wonten Habib Muhammad Fakil wonten Habib Syafiq wonten Kiai Arifin sedanten para kiai. Zuriyah ingkang kula hormati saking Nyai Azizah napa saking Mbah Nyai Mutias sedanten ingkang kula hormati sedanten mawon saking Kiai Minan saking Kiai Niam wonten Gus Hafid sedanten ingkang kula hormati. Kula niku turunan Mbak Asnawi sepuh. Dados riyen nate Pak Said mriki niku crita monggo ziarah teng buyut jenengan. Sudah pernah Gus ziarah ke Raden Asnawi. Terus saya bilang niku khasyatun sampai jenengan Mbak Asnawi sepuh. Hanya ziarah itu diulang. Barokah keliru niku piyambake tahlilan kalian nangis. Mergo ngrasa nate keliru. Terus kula cerita riyen buyut kula namine Hafsah binti Maksum niku urip teng Sarang. Terus gadah putri namine Sofia niku garwa mbah kula Idrus niku Lasem. Terus dados mbah kula dadi ibu dados kula. Gadah adik namine Badiah digarwa Mbah Mahfud dados Mbah Sahal. Mbah Sahal gadah Mbak Yu Nyai Muzayanah dados Lek Qayyum dados niki cerita keluarga besar zuriyatam ba'duha min ba'd. Zuriyah wonten kalih, wonten potongan sing golek bonus. Serontok-rontok ra jelas ayate walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin niku mesti alhaqna bihim dzurriyyatahum. Dadi nek mbae wat gedhe kok kowe ngamal dhewe iku rugi. Mergo ana gerbang gedhe numpang wae ora usah. Dadi niku menas niku. Dadi tiang-tiang sing saleh niku anak putune saleh minimal las diangkut status kelas A. Mergo dielokno napa? Mbah-mbah. Nggih ayat niku paling populer. Tapi nak sing ayat wattaba'tu millata abai ora pati diapalno. Riyen bapak kula nak ngijazahi kula kersane hafal Quran ngomong ngeten. Hak mbah-mbah buyutmu hafal Quran. Nak kira hafal iku sampeyan anakmu luwih di alasan ra hafal. Mergo bapak gak hafal. Dadi nak ana zuriyah kok gak ngalim ku awaluman sanna wa syarra. Sing gawe gerakan tidak alim. Mergo aku anut bapak. Aku anut bapak. Tapi nak tiyang niku saleh niku mesti bener. Misalnya buatan bener gitu bener pangeran mergi yang soleh niku spesial nih Dawe Abu Bakar As-Siddiq. Wong soleh iku spesial nih Dawe Abu Bakar As-Siddiq. Misalnya rapati pinter, niku ya alasannya latarkan ila ilmin wala ila madadin. Supaya ora usah percaya amal, ora usah percaya ilmu. Jadi justru baru kayak goblok iktimat ala Allah. Entuk mawon dalil, entuk mawon wis kadung soleh.
Niku dawuh Abu Bakar As-Siddiq mergi Allah Ta'ala ketika cerita orang baik, ini di luar para nabi, orang baik di luar para nabi karena tidak maksum. Niku dawuh Abu Bakar mesti Allah dawuh liyukaffiru anhum aswa alladzi amilu. Jadi bonusnya wong apik, nak mun status apik niku amal-amal sing elek niku di sepuro. Mergi dadi wong saleh iku nggih kesel tenan. Nggih dados wong saleh niku nggih kesel. Kesel terutama masalah ilmu dawuh Said Zabidi. Kesel terutama masalah ilmu. Tiang soleh ini mesti rak gedeng wek tiang maksiat. Tapi kalian Kanjeng Nabi diken ngurusi ummati. Syafaati li ahlil kabair min ummati. Riyen bapak kula sering dawuh, kena dadi kiai mau ngurusi santri nakal ya ora usah ngiyai. Kiai iku bengkel. Nek menata sepeda rusak ora usah dadi bengkel. Dados sanad kula niku sanad model ngoten-ngoten niku. Akhiripun hadil ummah niku kedah wonten ruwatul ahadis. Ada perawi-rawi hadis sing njagi konstitusi niku. Meskipun tidak semuanya harus sama nggih. Kula seneng nak wonten sing boten sami karena ikhtilaful a'immah rahmah. Riyen wonten tiyang fajir niku wonten tiyang sujud diinjek. Bareng diinjek sing sujud niki karena boten jenis ahlul ilmi ngendikan wallah la yaghfiru wallahu lak. Demi Allah Allah tidak akan ngampuni kamu karena kamu nginjek orang sujud. Niku fa'au hawwah ila nabi zamani. Saat itu juga Allah memberi wahyu ke nabi angkatannya. Kulli fulan, katakan pada fulan yang sujud tadi, ahbattu amal saya hapuskan, amalnya dia saya hapuskan. Dan yang nginjek saya beri tobat. Ketika Allah Ta'ala mangdalladzi ya ta'ala alayya alla aghfira li fulan qad ghafartu lahu wa ahbattu amalak. Bagaimana saya yang Tuhan yang punya sifat yu'adzib juga punya sifat yaghfir kemudian dicatut hanya saya berstatus yu'adzib atau mutakalimnya u'adzib. Jadi kemana Allah ora trimo wong aku iku iso ghafur kok di status nomor tukang nyiksa. Terus apapun tidak cocoknya kita sama usatul mukminin, kita tetap ngengei ruang yaghfiru lima yasa wa yu'adzibu mayasa. Kadang ini ya korban. Yo cara Yai Mujib mazlum. Kalau nak pun nggih pelaturan, nak mboten pernah sepuh aja ngundang, ngono yo ngundang. Nak ngundang ra teko ya gelo, kiai kok diundang ra gelo. Iku kiai apa? Nggih tambah mazlum dobel. Alhamdulillah mazlume pun dobel. Lho kula nak teko tenan, yo kliru nek digo bangga-bangganan Gus Pak nak undang aku teko. Pancen aku pernah sepuh. Dadi teko yo mazlum, ra teko nggih. Mazlum. Tapi alhamdulillah wong mazlum dongane mustajab. Nggih mulane kula niku ora diluwih sugih timbang Mas Nadib. Mergo donga kula luwih mustajab mergo mazlum. Dados tiyang niku, dados tiyang alim dawuh Said Zabidi niku mboten nenten tiyang asfaqun nas, orang paling sayang manusa wong alim. Barokahnya apa? Karena bikin pengumuman usatul mukminin itu dikei hak tobat. Sampai teng kitab-kitab kula sering mau tafsir karena itu bidang sing kula tekuni. Kula setiap dadi ini kula cerita tahadus bin nikmah. Mungkin barokah kula ngisi teng Raden Asnawi niku Mas Nadib. Kula niku mungkin orang paling sering beli pesolatan. Tangklet Kang Ali sing khidmat teng Damar. Kalau nak tumbas niku kerdusan mboten 1-2. Kula kirim teng Korea, teng Sragen, teng santri-santri teng daerah. Niku kula mesti tumbas pesolatan. Mboten nate tumbas kula siji loro mesti sak kerdus. Ki giling-gilingan niku keluarga kula. Giling-gilingan nak paling penting donya niku salat. Terus kula amal nggih, amal sing paling jeng ben kula ketemu Raden Nasawi ra dipantes. Mergi amal pidato ngeten niku rawan gaya. Keren iso ngisi ning Raden Asnawi kok nak riyak malah rantuk ganjaran. Misalnya niat mergawe ya ora ganjaran, niat riya ya ora entuk ganjaran. Niat ikhlas kok sok-sokan suci. Dadi ngeten iki mazlum mboten mawon. Tapi nak tuku pesolatan kula bagi niku jelas ganjaran. Umpama aku ora ikhlas lalu tetep ganjaran. Mergo barokah iku diwaca. Terus riyen Mbah cerita-cerita ikhlas niku gampil. Riyen Mbah Maksum bakdo salat wiridan. Mergi santrine ribuan, dinyek mbek kancane. Kene apa Kang wiridan? Isin ya mbek santrimu mergo didelok lamcing. Ya pertama izin sesuai lali, lah pas lali ku ikhlas. Nah, jadi ikhlas niku pokoke lali niku ikhlas. Mohon kula terusno. Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Niku asbab nuzule niku njeng ben tiyang-tiyang muslim sing dosane kathah mlebu neraka. Nek mlebu neraka niku kita kudu ndonga muga-muga jejer wong kafir sing cerewet. Niku dibaro mek pangeran. Mergo dosane nggih kathah. Napa mawon purun. Lah niku mulai dilebokno swarga gara-gara pinggire wong kafir dinyek. Gak ono gunane toh kowe iman, nyatane tetep mlebu neraka padha mek aku. Berarti imanmu iku ora ono gunane. Sampeyan golek jenis wong kafir iku jejeri niku. Niki ijazah.
Niku nak ampun wong kafir muni ngono pangeran tersinggung. La ja'altu man akhlasoli bisyahada kamang kadzababi. Ora iso, mukmin mek kafir tetep beda. Lebokno ning swarga. Dados niku ngenteni Allah tersinggung. Niku pemicune kedah wonten tiyang sing kecangkeman, tiyang kafir sing kecangkeman. Mulane dawuh Sahibul Tiba masyhur niku. Ketika malaikat lapor niku dosane kathah ngene-ngene terus dawuh pangeran malaikat mergi pun matur ghairu annahum yasyaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah terus faqal wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasoli bisyahada kamang kadzababi. Kula setiap sinau tafsir Syekh Nawawi mesti emut Raden Asnawi. Mergi sing terkenal meskipun keluarga mboten pati pendapat Nyai Hamdanah niku jelas nggih nak mantan garwane Syekh Nawawi jelas tapi versi yang terkenal kan Raden Asnawi murid Syekh Nawawi. Tapi versi keluarga itu boten mesti sawangane kok rabi bunyaine. Terus niku wa alam bisawab sing jelas niku apapun itu kula ora hitung taune yen cara keceluk murid nggih pantes. Kula gadah napa nggih A'lamul Makiyin data-data taune periodene Raden Asnawi, periodene Syekh Mahfud. Pokoke ketika Syekh Nawawi banten wafat niku Syekh Mahfud At-Turmusi niku umure 29. Sehingga mun kula hitung nak Mbah Hasyim kalian Raden Asnawi mesti sepuh Raden Asnawi. Mergo Mbah Hasyim niku muridé Mbah Mahfud. Mbah Mahfud pas Syekh Nawawi wafat niku tesih umur 29 tahun. Piyambake mulazim teng Sayyid Abi Bakar Sato umur 15 tahun. Ngantos 20 tahun. Sayyid Abi Bakar Sato niku muridé Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan niku sing nggih setengah guru, setengah kanca kalian Mbah Soleh Darat. Terus Mbah Soleh Darat, Syekhona Khalil, Raden Asnawi, niku tesih sak kurun. Larian Mbah Soleh Darat nggih ngaose nanti teng mriki teng Mbah Soleh Asnawi sepuh Damaran. Di antara gurune selain ngaos teng Bulus teng kene keluarga Ba'abud. Mbah Soleh Darat niku sing awal ijtihad wonten makna gandul. Mergi wong Londo nek ana wong Arab iku rapati seneng. Nak Jawa kok ora tulisan Arab, jadi ya ora Jawa ya ora Arab akhirnya makna napa gandul. Sing albedota manane anduk pergi makna gandul iku. Dadi wonten murid faman sarakal bedota ing anduk gurune ngamuk. Kok anduk itu bareng didelok kitabe endok. Tapi gurunya akhirnya kalah. Memangnya kalau nyuri anduk boleh Pak? Ya enggak boleh, kan sama endok sama anduk. Sama-sama enggak boleh dicuri. Ya ndak ini maknane ndok. Berarti yang haram hanya ndok, Pak. Ya ndok yang haram dicuri. Berarti ya padha wae ngoten mawon padha-padha haram dicolong. Sitok maca anduk, sitok maca ndok. Terus ruwatul ahadits kedah wonten. Kula nate maos teng kitab Ithaf. Ora ana wong kangilan kaya ahlul ilm, mergo jaga. Termasuk jaga usatul mukminin. Kula yakin hakul yakin, umpama kita nu takfiri habis orang Islam, setiap dosa dikeluarkan dari Islam, setiap dosa dikeluarkan dari Islam. Karena semangatnya ngusir, boten mengambil. Karena terus repot. Makanya masyhur ketika Imam Syafi'i ngendikan murtakibul kabirah itu ora kafir. Imam Ahmad nu nate yata madhab nate agak keras. Akhirnya darani tiang tarikus salat itu kafir. Terus ketemu Imam Syafi'i ini pertama kenangan Imam Ahmad kalian Imam Syafi'i. Kalau dia kafir bima dayatubu ya Ahmad. Kalau dia kafir tobatnya apa? Ya dia harus sholat. Terus Imam Syafi'i guyu-guyu. Sholatul kafir la tasihhu ya Ahmad. Sholat yang kafir itu gak sah. Akhirnya terus ngakoni fiqhus Syafi'i. Semenjak niku nunggu ngakoni alim Imam Syafi'i. Tapi mulai riyen tiang alim gak enak. Imam Ahmad niku nak ketemu Imam Syafi'i ku nyucuk. Hormati. Suatu saat Imam Ahmad niku di pinara Imam Syafi'i ngantos nginep. Niku mulai riyen wong wedok gak trimo, putri Imam Ahmad ora trimo. Man huwa Syafi'i? Syafi'i itu siapa sampai Pak Abahku sing Imam Ahmad itu ngapal hadis niku dimot unta ora kuat, saking akehane hafalan. Niku hormat kalian Imam Syafi'i, mulane putrine ora trimo. Mun ngoten sewengi teng mriku ya turu, muka mlaku turune, teng kursi ra iso turu balik turu meneh. Ngoten tok sewengi. Abahe sewengi salat khatam Quran. Dadi gak trimo putrine ngene kok ngalahno abah piye. Akhirnya matur, ya Abi tiang sing jenengan idolakno nggih bengi mloka mlaku turu bar mloka mlaku turu. Wah mboten level jenengan ya aku mulai lagu lagus. Akhirnya Imam Ahmad tanglet sampe napa leres jenengan dalu nggih mloka mlaku turu nggih. Aku mikir swidak telu masalah ora ketemu jawabane mulane mloka mlaku.
Walhasil singkat cerita terus pokoknya bolak-balik wong alim iku bener. Mergi kula nate sinau kitab Minanul Kubro, Al-Minanul Kubro. Mboten nenten tiyang sae teng umat kados tiyang alim. Niku ngendikane ngeten. Fama min muslimin, tidak ada orang Islam kecuali punya sisi taat. Misalnya ngeten, wonten tiyang Islam nikah, nanggap tayub misalnya, nanggap tayub ora pantese diarani maksiat. Tapi ketika yang dinikahi itu orang yang tidak muharramatun nasab, dia tidak nikah ibunya, tidak nikah bintunya, tidak nikah kholahnya, tidak nikah ammahnya, itu tetap ngelakoni hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Ada kepastian bahwa yang dinikah ini ajnabiyah, bukan mahram. Mbok yo diregani ketika dekne wis nglakoni nikah ambek wong sing ora mahram. Begitu juga dawuh Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir nate rawuh teng jenazah. Cara sakniki jenazah oplosan. Tiang oplosan terus mati. Niku rawuh piye, Mbak? Ditakoki, "Yo niku tiang fasik kok jenengan rawuh." Muhammad bin Munkadir murid Jabir bin Abdullah. Jawabe napa? Inni astahi minallah. Niki teng Khilyatul Auliya. Ayya alama minni anna qudratahu ta'jizu an ahadin min khalqi. Aku nak ra teko mu izin mbek pangeran. Kaya-kaya aku darane Allah ngepura wong iki mokhal, padahal Allah Ghafurur Rahim. Maksudnya iki mau izin. Terus kedua, aku iku izin aku ora teko, kok jenazah diperlakukan ra karo-karuan. Ana kiai ini tetep diperlakukan jenazatul muslim. Lah nek sing teko kanca narkoba terus didekno terus didusi mbek narkoba, mbek tak arak malah repot. Kula ki nate diundang ngoten Mas Nadib. Gus, mengke ngakatno anak kula. Tapi wonten ketoprak Gus, tapi jam kalih mengke akate jam 09.00 dereng mulai. Sing ngundang kira dikurang ajar. Ya aku teko. Tapi jenenge persiapan nggih pun wonten sing macak macam-macam nggih pun ya semacam-macam lah macak ini. Kula nggih setengah soleh, setengah ora ya rada ora. Nak pas umat soleh nggih merem, pas umat ra soleh nggih jenenge kholatu amalan sholihah wa akharon apa sayyi'ah. Niku akhire niku kula niku badhe niku mulham, mau teng kitab-kitab. Wis ana ketoprake, terus misale nekahe gak sah malah dosa loro. Wis pira-pira nekahe napa? Sah. Terus kula wau matur mboten kedah jenengan sependapat mbek kula niki namung cerita. Saya Nawawi niku tiap nulis watabiihim niku walau usotan mesti ditambahi walau sampean delok teng kitab Bahjatul Wasail mesti ditambahi walau usotan. Karena al-farik bainana wa bainal khawarid, yang pembedanya itu takfiri, memudahkan murtakibul kabirah dihukumi napa? Kafir. Mulane kitab-kitab ahli sunnah niku mahsyuun, sampai mamluun semuanya mamluah dikebai walau usotan. Falam nukafir mukminan bil wisri. Sehingga ge wonten mawon ruwatul hadis sing semangat mangkola la ilaha wa dakhalal jannah. Niku Nabi ngendikan wa in zana wa in saraka. Lha sing dikendikane iku Abu Dzar, sahabat paling khusyuk. Abu Dzar saking khusyuke nek di kebon anggur niku dibakar. Ditakoki, "Lah anggur iku halal?" Ya halal iku nak sithik dienggo bar mangan tombo amis. Nak sak kebon kira-kira nak sak hektaran ketoke dienggo apa? Pabrik apa kira-kira sak ngono iki. Tapi Dewi Imam Ghazali tidak semua sahabat ngobong kebon apa? Anggur. Sampeyan ora usah jero-jero nama yu'addi ilal haram ora usah ngene cerita, Mam. Lah sing dijawab Abu Dzar. Sampai Abu Dzar takok, "Tenane ya Rasulullah?" Iya, mau basyaroni Jibril ngene-ngene. Tenane sampai 3 kali. Sampai Nabi akhirnya radi ngendikan keras, "Ala rohmi anfi Abi Dzar." Kowe kudu nurut wae aku. Nah, barokah niku Wahsy, Khalid bin Walid, sedanten yang punya masa lalu kurang baik. Bahkan nate musuhi Kanjeng Nabi, perang Uhud nganti wong Islam kalah niku mergo strategine Khalid bin Walid ketika dadi qaidu jaisil kufar, panglimane tiyang kafir. Akhire do kathah sing masuk Islam. Mergo semangat Islam, semangat wong kon mlebu Islam. Bahkan untuk bonus kulil ladzina kafaru iyantahu yufar lahum ma qad sal. Nggih cocok ra cocok, kudu kita wani ngomong. Kepingine kula donya nggih ideal, nuruti kepingin kula nggih kepengin ideal. Tapi niki kan ilmu. Andaikan Islam itu takfiri, yang salah langsung dikafirkan, ya habis kita. Siapa yang enggak salah? Wong desa-desa sing melarat-melarat rapati iso ngaji niku ning desa-desa nggih masjid, wakaf tanah. Kula sing jare Gus Gedhe jare ngalim, pidatone masjid entuk sangu kotak masjid. Lah misale kula kadang nggih nangis, kula suwere ngono kiai desa tak sangoni. Kathah kula nek mboten niat riya tak sangoni kathah. Gus kok pesangoni akeh, kowe ku kiai asli tenan. Mergo nggih masjid. Aku wis rada ruwet sithik-sithik. Niki mboten nyindir situ cerita mawon sampean cerita mawon. Mboten cerita mawon. Maksude kabeh wong ya duwe salah ngoten lho. Maksude wong ya duwe
Pemene nak disowani rodo-rodo ayu, rodone delok wong alim iku ibadah. Lah wong alime delok dekne masalah kan. Pokoke dadi kiai iku sutikholatu amalan sholihah wa akhiran apa? Saya. Untung terusane ayat kok asawah ya Tuhan. Untuk terusane ayat itu nyeneng noleh. Muga-muga asa ya diterjemah muga-muga. Tapi niki kula cerita kersane sedanten niku nganggo ahlul ilmi. Terus niku dawuh Said Zabidi, ora ana wong susah kaya wong alim asfaqun nas. Terakhir kula cerita menyangkut sholawat. Sholawat itu cara Said Zabidi wis umpama ke maca sholawat sedina pisan iku wis ganjaranmu gedene pot. Mergo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dadi nabi sakwise Nabi Isa. Nabi Isa niku ora kecelakaan ping pindho. Maksudnya ping pindho niku sing seneng keliru, nggih niku memposisikan jadi Tuhan. Sing getheng keliru, darane ndekne walah duzina. Dadi sing seneng ya keliru, sing getheng ya keliru. Lah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling sering ngendikan la tutruni kama atrotin nasara. La tarfauni fawqa manzilati. Yen iku ana Abdullah wa Rasul. Aku kawulane Allah lan Rasule Allah. Akhirnya wonten segot sholawat ini cara Said Zabidi. Kita nunjukno seneng ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi posisi gak salah. Iku Allahumma Allah pemberi. Kanjeng Nabi wa in jalla qadruh abduhu wa rasuluhu iku penerima. Sehingga wong maca sholawat iku ana tauhide, ya ana mahabbah li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ngene iku wonten tauhid Allahumma ya Allah saya minta, berarti Allah tetap pemberi sebagai ilahun wahidun ahadun somadun. Rasulullah wa in jalla qadruh tetap abduhu wa rasuluh. Jadi hadhihi kalimatut tauhid wa kalimatul mahabbah. Iki ya kalimat tauhid sekaligus kalimat mahabbah. Nah, soal sakniki wonten tiyang sing rontok-rontok ra cocok selawatan ya kon ngaji neh ngene ora usah dijero-jero. Ini namung cerita, terus monggo lah dijogo ilmu sing diwarisaken Mbah Raden Asnawi, nggih Mbah Asnawi sepuh zuriyah-zuriyah jagi ilmu. Mergi ilmu mawon sing saged jagi hadzin. Nggih barokah ilmu coba kados Sayyid Ali Al-Habsyi ngendikan ya antuqabilal muzniba minna napa bil ghufran. Mboten bil azab. Wal musi'a nggih bil mboten bil azab. Sing sak teruse kula mboten pati saged wal mu'amila bima amal. Sampeyan terus ngayal dadi presiden kedhuwuren jalukan ya. Sing teko politikus sing diangen-angen tok ndi-ndi. Pas wal mu'amila amin buwanter. Aduh berarti. Tapi apapun kula suwun monggo lah sangeling seneng teng umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergi nabi sing akramul khalqi mawon ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Nak tiyang sae diakoni nabi niku wajar. Iki tiyang sing mboten karu-karuan nggih. Jare nabi engko entuk jatah syafaatku. Niku dawuh ulama wong kok apikane ngono, ora melok salah, melok nyafaati, ora melok utang, melok nyaur. Ora apik-apik wong. Terus niki sing dadekno umat Islam wawet. GGNU roh wong fase ku tantangan dakwai, roh anak nakal ya tantangan dakwai. Roh napa mawon tantangan menjadikan mereka supaya lebih baik. Mboten malah berhadap-hadapan. Iki mboten adate NU. Yang terakhir kula cerita kula nanti didolani Gus Hasib putrane Mbah Wahab. Nggih cerita Mbah Raden Asnawi, cerita Mbah Hasyim. Kula nggih ngantos sakniki mucal risalatu ahli sunnah Mbah Hasyim. Niku mbake cerita. Mbah kenging napa damel NU. Ben pejabat iku salat. Kula singkat cerita, kula niku cerita-cerita. Ukuran kebaikan itu kalau jadi konsensus. Misalnya daerah Kudus niku wong religius. Sawangane di bupati ra salat iku ya ora enak. Rembang di bupati ini wong ra salat iku ya ora enak. Apapun baiknya kita iku ora iso nampa wong ra salat. Teng kampung-kampung nggih ngoten. Wong marat di anak ayu, dilamar wong sugih lah ra salat iku ya mboten purun. Kaya piye. Engko dinaikno meneh, salat rapati iso ngaji ya rada piye. Engko dinaikno meneh, rapati wali ya rada piye. Tapi walhasil kebenaran itu harus jadi konsensus bersama sehingga nanti di cara hidup kita apapun ukurannya itu napa? Salat. Terus akhirnya ya alhamdulillah saat ini pun ketok. Jadi ana wong apik sudul langit mesti takokane, salat ta ora? Rofakna sope nak maca kitab bener ta ora? Apapun itu niku kepentingannya konsensus. Lan kula suwun nggih dzuriyah-dzuriyah kula pesenane Ki Mujib niki pesen teng tiyang mazlum niki. Po ilmu niku dijaga. Kula nu maca tafsir Nawawi nu nganti lali jumlahe pun kula takriri kula napa-napa. Tapi nilai lebih nggih wau. Napa nggih? Sayange teng hadil ummah semua yang sangat. Nggih wau setiap ngendikan wa tabi'ihim bi ihsan yaumiddin terus walau usotan. Niku pun koyo kula nanti ketemu Ki Ma'ruf Amin. Nggih cocok-cocokan kitab. Niku kayak apa? Karena kita
nggih nyuwun sewu kita kudu maca Quran summa aurasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina. Yang pertama disebut pangeran faminhum zalimul li nafsi. Wis piye-piye nggawa Quran iki ana sing zalim bareng. Aku mboten zalim sepundi, maca wis ora iso. Wis arang-arang ra iso, nak nafsiri keliru. Ijek ngono puwe dene ra karuan. Nak dilori terus mutung gak darus. Kulo nu ya bingung ngerti kok Gus Quran maca ora karo-karon boleh maca ning masjid, tapi ampun masjid menara iki kulo mboten nyontokno masjid menara kok. Masjid teng kampung-kampung. Niku rapate ngeten. Nak disalahno gak darusan meneh. Nak dibarno kliru kok ning masjid. Niku nggih mauquf nganti saniki nggih mauquf. Nak masjid menara pun tegas mulai riyen mboten nate mauquf. Nggih ribet. Tapi pertama wong sing diwarisi Quran itu termasuk sifatnya faminhum zalimul. Tapi barokah niku. Quran itu beredar seluruh dunia. Mergo wong zalim Qur'ane ngene iku, wong saleh ngene iku. Berarti hadil ummah ala kalimatin sawa. Yaiku hadil ummah nabine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ane nggih Qur'an kitabullah. Sehingga wong zalim mbek wong saleh ning bab ngeten iki sami. Disebut lagi wa minhum muqtasid. Sing nomor 3 wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah. Anu pancen misteri tenan. Sampai mufasir do bingung, iki wong dolim kok malah nomor 1 disebut pertama iku piye? Mestine disebut sing apik sih, iki sing disebut sing dolim. Sampai mufasir ya debat terus. Iki maksudnya ku piye? Dzalika huwal fadlu rujuke ning ndi? Kados wadzalika ataful iman. Ulama mulai zaman riyen nganti sakniki men debat. Famal lamastati fa biqalbi. Wadzalika ataful iman. Engkar bil qalbi apes-apese iman. Dibantah mbek santri sing alim. Mbah dalika rujuke bait. Kok malah mbok rujukno sing mepet iku hadza, Mbah. Akhire wadzalika utai mengkono-mengkono sing dimaksud Kanjeng Nabi. Bar sing khawatir kan. Lho yo ulama iku yo akeh sing usil. Jan wong alim kadang yo usil. Syekh Imam Sa'roni ngendikan ngeten. Fal yughayyirhu biyadi. Berarti kowe di kekuasaan. Bilisane iki duwe kemampuan ngendikan. Fa biqalbi ku wali. Wali ku senajan ta ora dakwah pidato niku wong sekelilinge iku tobat. Mergo atine qalbun salim sing yatu wayan soh li amatil muslimin. Mulane kathah wali tengok-tengok ning kamar. Tapi barokahe wong sekelilinge dadi Islam dadi sae. Mergo taghyirul mungkar biqalbi. Ngene iku biduai. Wong biqalbi kan fa biadi. Bilisani mestine fal yughayyiru biqalbi, fal yughayyiru biqalbin da'in nasikhin ummati Rasulillah. Cara Imam Sa'roni mboten ingkar bil qalbi gremeng niku mboten. Lah tapi kene mulai cilik dilatih ingkar bil qalbi, maca kitab iku koyo tenane ono-ono wae mriki niki cerita mawon. Dadi kersane wau kan pesene Ki Mujib bin Duriyah do seneng ngaji ini tak kei senam otak. Kersane ra cocok-cocok sithik kersane mengke mutolaah. Nek mboten gadah kitabe mengke nyileh. Nek dijaluk ampun kitab kula mung setunggal, mengke difotokopi mawon. Tapi kalau cerita, wadzalika ataful iman itu rujuke teng pundi mboten ngerti. Ya wonten sing wadzalika iki rujuke tetep ning terakhir digawe isyarah fa itu lit ta'zim. Tapi kan butuh dalil ngoten iki. Mulane bener bakare mangres ngoten wadzalika te mengkono iku ataful mengkono. Kok ad-dhamir fid dhamir fa malam ya fid dhamir fa laysa lahu. Jadi bakare masyhur ngerujuk wa huwa te mengkono iku lahu te mengkono. Tapi barokah niku dhamir itu tetap dengan kualitas napa? Dhamir kok ad-dhamir fit dhamir. Dadi kula suwun nggih sinau kitab Senawi sing tenanan mergi niku sing ndadosaken kita ngerti cara pandang Raden sinten Asnawi. Kok kula ngertos lah Tobaqat angkatan itu memang luar biasa wonten Mbah Saleh Darat, wonten Syekhona Khalil, wonten buyut-buyut kula sing teng mriku zaman niku wonten Mbah Saleh mriki Saleh Asnawi sepuh. Niku sedanten angkatan niku teng mriku. Mergi barokah niku wonten kitab I'anatul Thalibin teng Indonesia dibeto putunipun namanya Sayyid Hamzah bin Abdullah bin Umar. Sayyid Umar Sato kakak kandunge Sayyid Abi Bakar Sato. Zaman niku kancanan kalian Kiai mriki. Sebetulnya beliau orang Mekah tapi lami teng Kudus. Namanya Syekh Abdul Hamid Kudus. Sing aran sarah-sarah warokot kathah lah. Niku Syekh Abdul Hamid Kudus, Sayyid Abi Bakar Sato, Mbah Saleh sedanten. Nggih, mugi-mugi niki barokah, mugi-mugi seneng ilmu sedanten, jagi Islam kalian ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.